luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita kita urung tahu pas Masku ngasto mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja tinggalno, Dik. Sik toh kabeh kok ngremuk aku ngremuk sampean, Mas Badar ngremuk sampean. Jenenge sampean Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean, Pak Yat. Paling gemes paling, gak Gemes. ngerasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye prekan. Sing pok. Aduh. Aku gemes aku ya gemes sampean. Sing kene, Nduk. Aduh. Sing kene, Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijaluki berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Wah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoning-ngon kula pun mboten usah digapepun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ya iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik, aku ya pisan-pisan ngelem adikku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamane piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Nggih. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamukamu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prodo Mas. Heeh. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Nah, ya. Heeh. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Oh, nyilih, oh, heeh. mangsane. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati ki. Oh ngono. Ya wis bayarene piro. Malah kon luku karo adike kok. Matur nuwun. sing rukun. Sing hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru.
saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kanggo kalihipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 21. 2000 Selikur. Nah, we mau 2021. Wah. Ora apa. Ora apa-apa, ora Sik, ya. sik. Ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Pak. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. Piye? Nah. Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk Luruk marani. Ya to. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nek jeruk Jeruk kuwi buah. wah, nggih. Lah bajurono nek eneh Napa Mas? Meneh. turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok Dagelan iki ngono kuwi. aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. beda. Nek turu ki niat turu, nek turon ki leyeh-leyeh kebablasan. Laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, napa niku? mboten ketang. Tutuk sik to Mas. Piye, Urung piye? tutuk ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wes, Aja kan terus dibaleni neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Tuh, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh. Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas. Ah, niki. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten. Belas. Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejak aku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Bedar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dalang kok tak panah. Ayo Mas Bedar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek ya kuwi to nek Mas Heru. Lho, Anak. ning niki Oh, mboten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. mboten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk Nggih. tahu nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Iki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to so. So ngadep aku. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Tandane yo. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni, mboten. Kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih.
Ya. Monggo. Apa Yo rek? mengke memanismu hangle ledo aduh yayi satemah ginawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Kok segawon. Malah apik kuwine rati wasasune. lah iya Sing ndak apikne lho Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe apa? tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. nah Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi Duh Kang Mas. Jenengan nggih tresna kali kula? enem banget ya ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan Saestu Kang Mas? iya Jenengan tresna kula? heeh Jenengan purun ngenteni kula gede? inggih menawi Kurang 5 tahun lagi? heeh iya Nggih. 5 tahun Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan ning kowe 17 bojo nomor loro piye Waduh Kang Mas, nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. piye ya Nomor loro gah. Gah ya. Gah. ayo Nomor dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya Iya. Malah nggih mboten apa. oh iya no Ora apa-apa, kulane karo wedok. sok bocah kok ayune kaya ngene Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Kok jenenge payat seket to, payat payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? kowe karo kowe Moh aku kok dituthuk ndasku. dibablasne napa niki monggo Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari penak Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Apa Mas liram Matur nuwun Mas Badar. nggih matur nuwun melati aku kumbangi damsari. Joget to Mas. Mas liram memargi wong manis aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono.
ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karena ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora iso nglambi barang. Ayo. Nalikane ra inget hatiku lam-laman sira bagus. Oh iya, suka selalu bayar temen. Aja dilone tukang kebon ta. Napa? Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Disun sik. Akhire dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok Ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, Sugeng Dalu Mbak Yatemin. Nggih, Sugeng Dalu Dene. Lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Heeh. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune wis tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah Temen iki lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Misalnya miji timun mripate. Miji timun. Miji timunnya apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dek? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi. Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, Wis kenal to kowe. Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel wis angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh cacit tok. Iya. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Bang? Iki bapakmu to, Dek? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dek. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek Niken. Nggih. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Iya, sing terbaik. Muga-muga lek mati ku
dikobor ngono lek Lah. apik. Lah ya Dengan piye? emas, Piye? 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 Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Kok ya bola aku to Ken tak gowo teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Nah. Ora. Lah aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa-apa lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe. Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe. Manual ya ora duwe. Ora duwe. Ya wis Ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Heeh. Ya. Iya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Nah. Apa maneh ki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah apike. Aku ora ngomong. Ih, bocah ayu. Ya wis lek Suarane lek guyu apik. ki mbok yo melek. Nah. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Heeh. Ya wis. Apa ngimpimu apa? Nyipiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu bredel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya, ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri gitu. Lah nek kaya sampean lah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Loh, kok iso ngono? Aku Kok iso? dagelan paling larang lho. Loh. Loh, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus. Aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Loh, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora, Lah napa? Agustusan nyadranan Heeh. karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis jabaten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job telu lho. Heeh. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Aku. Loh. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Langgam. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Bawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ya. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Nah, di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Loh, Lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis, ya wis. Ya ya, Tek. kok keluarga kethek ya. Wis wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedek kek. Nah, iya. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Oh, ndek ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yatwi Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Sak pinten ting-tingane? Ayo. Mampiat mayon eman suara
Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Onje sugeng dalu. Punika nggih Om kepareng Niki. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang wetan Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah iki lho? Kok aku kabeh. sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan kethuk nek ngarep omah. Oh iya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus. Lah sampean apa? Aku ya kuliah iki nak arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni Oh. aku ya. Hmm, Nakoni aku. nakoni. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batange to ya. Ya ndak. Oh iya, Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona Nah, di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Isu nggone terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa terusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya Allah. sampean kira. Nyapa? Tak kira becak ditabrak bis dan heeh. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki njabane terminal. Oh, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi pamane? Tindak pundi, Mas? Ngono. Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut.
Dik Niken. Nggih. Kok ya kenemenan ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah iya, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenan kok. Aku tak joget deh. Ah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Heeh. Ayo. Awit. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, piyayi Ngangge dagelan apa ora, Dik? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, mau prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas Akbar. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Tekan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare Taman Sari Nuswan Ayo, Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget.